Grimesiki katyo dandang gendhes kang umandang hanggaret ing nala hangreridu ing kalbu pancen urip gilir gumanti bekja papa cintraka tangis lan gumuyu mula aja gampang cuwa tansah ikhlas ngayahi darmane urip hangudi kau taman. Sak temene apa to kang dadi pangrantesing nala rikala wengi-wengi sepi lintang-lintang kalingan mega angin wengi lir ngajak ngindangi lelakon wingi ana perih kang bali nggarit ing ati lelakon dina kawuri kaya nuduhake kaluputan kang kudune bisa diendani nanging nyatane kabeh wis kadung lumaku lan dumadi apa ing sakdawaning jangkah mung bakal kisenan pengangen kang semplah rasa keduwung kala-kala kraos nyrimpung ngrendheti laku kang kudune tansah jinurung nanging urip pancen ora kena kinungkung dening rasa keduwung ing sakdawaning lurung rikala wengi tansaya sepi lan lelakon lawas padha pating sliri kaya ngelingake impen kang ambyar tanpa dadi sak temene apa to sing kudu dilari angin wengi sumilir gawe kekesing ati Semarang 1 April 2018
mecake wektu.